Daily Wong Ngapak. Beras uwis entek, susu uwis entek, lipstick pun uwis entek. Assalamualaikum. Jenenge wong urip benak kebutuhan. Nah, ge nyong siki lagi nang minimarket ya, guys. Ora belanja warna-warna ya, mung arep tuku susu. Duwe anak ya mbok kudu dimpani, kudu duwe susu barang. Tapi ya kayak gie lah, kadang niate pen arep tuku apa, konek tekan tempat pengen tuku apa bae. Ge ndeleng apa bae ana ya nang kene. Tapi ya duwite sing ora ana. Jajal ya nek nyong duwit-duwit akeh. Tak tuku kabeh ge. Karo tokone barang ya kena. Ge ndeleng ana cemilan barang. Mbok kudu dituku kena juga. Ya wis disit ya, nyong arep maring kasir disit lah. Ya wis ya, dadah. Assalamualaikum.